Ning Islam niku menguntungkan banyak, termasuk daerah Jazirah Eropa, Al-Qurtubi Libanon niku dikuasai, Qurtubi Al-Karduba Andalusia niku dikuasai kalih niku Hajjaj bin Yusuf. Sampai ke Mongol zaman dinasti Ming niku ya dikuasai oleh Hajjaj bin Yusuf. India niku. Bahkan sampai terakhir yang membuat titik dalam Al-Quran harokat fathah, harokat kasroh, harokat doma adalah Hajjaj bin Yusuf. Mulane sampai nek tau ditakoni sopo pertama kali membuat titik dalam Quran, yang membuat harokat dalam Quran adalah Hajjaj bin Yusuf, uripe pada era 40 Hijriah. Mulane kadang-kadang ning donya kuwi kebaikan seseorang bukan dari seorang dai, bukan dari seorang abri, ustadz, kiai dan sebagainya. Kadang-kadang ora. Kadang-kadang podo-podo wong rusake. Misal pelacur iso dadi ora dadi pelacur mergo ana cah tukang mabuk, cah tukang rono ngandeni, "Wah, Mbak, mari Mbak. Engko tak bojo aku," umpama dan sebagainya dan sebagainya. Iso ngentasi kadang-kadang malah kuwi sih. Mosok kiai kok mlebu rono ning nggon Jaten kok rasa donganu bojoku ora ono padahal. Artinya apa? Kebaikannya agama kadang-kadang dari tangan-tangan orang yang tidak terlalu baik lah. Yang kedelapan berarti yang terakhir itu. Istihza, ngeguyu, ngremeh, ngece. Nah, sebelum istihza yang nomor 8 perlu menandaskan yang nomor 7 tadi, asabe, bahasanya dewe tidak boleh mendolimi atau mendoakan dengan yang jelek kepada makhluk. Ten mriku al-hujjaj maknane raja. Ning tengahe maknane al-Hajjaj bin Yusuf. Berarti niku gubernur Irak pada era 40 Hijriah, zaman Tabi'in. Penguasa Umayyah, zaman Umayyah. Walaupun toh sampean ning kono mendoakan orang yang ahli dolim seperti Al-Hajjaj bin Yusuf dari zaman Umayyah, waktu niku sing duweni apa kekuasaan adalah Abdullah Abdurrahman. Nek sampean nate mireng Hajjaj bin Yusuf niku wong kondang, cerdas, apal Quran, tapi wonge guala, bruas-brus senajan to padha-padha Islam. Jadi nalika zaman Umayyah saking Muawiyah kelompok saking ahli bait Rasulullah ning nggon Makkah ingkang nyepeng wektu niku Zubair niku pernah dipenggal gulune, pernah dienteki nganti tumpah darah, bahkan ngepung ning daerah Makkah, Haromain Madinah niku nganti Ka'bah merotol rusak gara-gara Hajjaj bin Yusuf niku. Niku wong kondang, wong cerdas sampai jadi gubernur waktu Irak. Dan karena perjalanan beliau niku menjadikan India sampai ke India Islam. India akhirnya loro Islam tekan ning Jawa barang ini termasuk tekan ning sampai batas Cina, termasuk Uni Soviet melahirkan bangsane Syekh saking sapa kuwi Bukhari, Imam Bukhari. Imam Bukhari ten pundi? Rusia. Rusia ini di Uzbekistan. Uzbekistan, Moskow. Niku wong yo berjasa nang Islam, tapi yo bengis, kejem, galak. Sampai pada akhirnya umur-umur 55 tahun, karena umurnya hanya 55 tahun, niku mateni kalih tabiin, muridnya saking Ibnu Abbas sing duwe kitab tafsir Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas niku namanya Said bin Zubair. Nah, Said bin Zubair niku tau dipenggal gulune gara-gara Hajjaj bin Yusuf takon, "Mungguhmu aku ki priye? Sampean yo galak, sampean numpahke darah. Ku tak peteni ngono." "Monggo nek peteni. Ora njaluk ampun karo aku." "Ora, sing ngampuni aku ya Gusti Allah." Niku Hujjaj. Maknane pri senajan to Hujjaj galake kaya ngono, dolimo kaya ngono, sampean tidak boleh menghujat, mendoakan, "Oh, Hujjaj kae mati aja kaya ngono." Misal sampean duwe ning Indonesia ngene. Umpama sampean Pak Harto, sampean ngertine hanya sebelah tok. Tukang koruptor utawa ning kono KKN kolusi korupsi, nepotisme. Sampean hanya nurut tok, tapi Pak Harto kan pembangunan. Saiki wong daerah Kalimantan, wong daerah ndi kae, Sumatera, ora Pak matur Pak Soeharto jare sapa? Sawah dikai pirang hektar, kebun dikai pirang, omah digaweke selama setahun setengah, ana sing 2 tahun dijamin uripe. Kono kabeh seneng Pak Harto. Lah, senajan to pro kontra, apik dan tidak. Nek sampean merasa didolimi, tidak boleh mendoakan yang jelek. "Oh, kethek Soeharto ke ngono ora kena." Hujjaj yang ngono. Ning Islam niku menguntungkan banyak. Termasuk daerah Jazirah Eropa, Al-Qurtubi Lebanon niku dikuasai, Qurtubi Al-Karduba Andalusia niku dikuasai kali niku Hajjaj bin Yusuf. Sampai ke Mongol zaman dinasti Ming niku ya dikuasai oleh Hajjaj bin Yusuf. India niku. Bahkan sampai terakhir yang membuat titik dalam Al-Quran, harokat fathah, harokat kasroh, harokat doma adalah Hajjaj bin Yusuf. Mulane sampai nek tau ditakoni sopo pertama kali membuat titik dalam Quran, yang membuat harokat dalam Quran adalah Hajjaj bin Yusuf, uripe pada era 40 Hijriah. Zaman tabiin niku orang pertama. Wala. Jadi ketok sithik sikat pateni. Ketok sithik pateni. Lah niku pri mulakno ten mriku sampean walau kana ning kono. Intikome sapa yang membalas, Allah sing ngerti. Karena Hajjaj itu termasuk Allah sing gawe. Artinya pri Islam jaya lewat tangane wong kuwi. Mulane kadang-kadang ning donya kuwi kebaikan seseorang bukan dari seorang dai, bukan dari seorang abri, ustadz, kiai dan sebagainya. Kadang-kadang orang, kadang-kadang podo-podo wong rusake. Misal pelacur iso dadi ora dadi pelacur mergo ana cah tukang mabuk, cah tukang rono ngandeni, "Yo, Mbak, mari Mbak. Engko tak bojo aku," umpama dan sebagainya dan sebagainya. Iso ngentasi kadang-kadang malah kuwi. Mosok kiai kok mlebu rono ning nggon Jaten kok rasa donganu bojoku ora ono padahal. Artinya apa? Kebaikannya agama kadang-kadang dari tangan-tangan orang yang tidak terlalu baik lah. Ngono intinya. Artinya pri sampean ora kena ngremehke wong sing ora apik senajan to ning kono mungguhe khalayak umum tidak baik. Hajjaj mungguhe dalam sejarah itu akeh sing ora baik. Karena bengis, kejam, galak. Tapi sisi lain dia hafid Quran, dermawan, cangcung, nyanyo, bru. Nah, jur ning kono maling gawe fasilitas. Kaya kali-kali, bendungan, dan sebagainya dan sebagainya. Bahkan Islam jaya itu juga karena sepak terjange Hajjaj bin Yusuf. Cuma sing paling terakhir niku mati setelah membunuh adalah Said bin Zubair. Karena Said bin Zubair niku hafid Quran, ya termasuk apa murid Ibnu Abbas, pamane Kanjeng Nabi, lah niku dipateni. Setelah niku 15 hari setelah membunuh Said, akhirnya meriang meriang, ada rasa takut, pre pre pre, akhirnya meninggal. Dan yang perlu sampai dicatat, tidak boleh sampai melaknati, mendoakan, senajan toh wong kuwi dolim. Mbok kuwi presiden, mbok kuwi lurah sapa kae, ngono kae ora blas ra bangun. Kurang ajar ora kaya ngono kae, ndak boleh. Seperti yang dingendikake Allah ning kono, Hajjaj bin Yusuf tidak boleh sampai mendoakan dengan yang jelek. Dan perlu dicatat, yang membuat harokat Al-Quran niku Hajjaj, yang membuat titik antarane jim hak karo kho bisa membedakan itu gara-gara Hajjaj bin Yusuf.